ngiler ya. Kalau dadi apik yo larang. Ngono bola ya. Nang mosok gak tau biji regane Mas, saiki iki Mas. Burung iki gembele. Mosok? Oh. Sudin iki peternak sederhana. Sederhana bola ya, sangat sederhana. Wah, ketoke ado lah lho, ki payu wae lho ya. Tapi jere wong kuwi anu lho Mas. Arto Kudus bedil adol. Cara sampean penemune piye Mas? Penemune. Nah, piye jajal? Janji barange patut ora Panggah Payu. Panggah Payu bola ya. Nah, iki rupa nggo rego. nah pepatah Jawa sik calon pejantan ning kuwi anu lho. Hari ini kita ganti tema pumpung iki amor. Tak sepilne konsep ternake Mas Udin. Konsep kita menggunakan pakan apa Mas Udin? Pakannya Mas Udin? Iki ampas. Ampas tahu. Iki ampas tahu bola ya. Mas carane yo jenenge karo ngobrol-ngobrol berbagi pengalaman Mas yo. Iki lek didalangin iki gak bosok, gak mampu Mas yo. Mboten dipres Mas. Hah? Dipres. Oh, dipres. Iki tahan pirang dino Mas ning rusak ngene iki Mas? 3 dino. Oh, 3 hari bola ya. Kamis, Jumat, Sabtu. Heeh. 4 hari malah. Iki konsepe Mas Udin nang kandang iki campurannya ampas tahu. Dicampuri apa mau Mas? Dicampuri konsentrat iki. Konsentrat. Oh, sentrat. Ora sebutne mereke, ora di Yo, gak oleh lah. Gak apa-apa. karena Indonesia marai. Oleh neng aku juga wani. Gak wani aku. Iki bola ya. Konsep pakane di tempat Mas Udin iki. Cara takrane pira Mas Udin? Takran. Ngawur ae. Ngawur. Ngawur. Wis butuh dicampur ngono ya Mas ya. Nek rupane bener pucet. Iki tergolong konsep pakan sing murah apa piye Mas iki? Sederhana. Seneng dadi bola ya. Seneng lho, Bro. Ah iki. Ijone gak dikit to Mas? Ora, ijon-ijonan silase. Oh, ijone silase. Silase bola ya. Sudah terbiasa menggunakan silase Mas ya. Iki bola ya. Lah anu Mas kulite lho. Kulit delong bos setelah silase. Berarti sik combore. Akhir yo. Bar combor terus Terus silase. silasene. Terus bar kuwi kulit telo. Bayune makate piro makane Mas? Induk. Makane pindho. Sing penting mampu sombong. Oh, ngono Mas ya. Oh, iki meteng bola. Iki jantane yo kae Mas. Jangan iki. Heeh. Bola ya. Perlu kita tiru di konsep ternak Mas Udin iki. Peternak sederhana. Sederhana bola ya, sangat sederhana. Wah, ketoke ado lah lho, ki payu wae lho ya. Tapi jere wong kuwi anu lho Mas. Arto Kudus bedil adol. Cara sampean penemune piye Mas? Penemune. Heeh, piye jajal? Janji barange patut ora Panggah Payu. Panggah Payu bola ya. Nah, Barange sesuai hargane Panggah Payu. heeh. Wedhus elek tidul larang ya ora payu. Senene sing Senene sing wedhus apik-apik. nek yo sebalike lho Mas. Wedhus sapi didol murah yo senene kancane lho Mas. Iya. Iya toh? Ngrusak regane kancane sing wedhus. Nah, ngono lho. Yo intine Kabeh rupa nggo rego. nah pepatah Jawa mengatakan rupa nggawa rego. Lah ngono lho bola Mas iki bola. Nah, intine anu lho, wedhus ki yo tergantung spek karo bentuke wedhus Mas ya. Lho kaya mana to Mas? Anak loro kae. Anake iki. Bapak iki. Iki doro. Iki dagangan itu? Enggak iki. Oh gak? Ben breeding ning kene. Oh, tinggi salon breeding dhisik lho ya iki. Ya makane sebenarnya ping piro Mas? Pindho. Lah silasane. Iki utama kuwi. Iya. Terus bar kuwi silase. terus kulit telo. Ping telu berarti. Ya wis sekali kuwi. Nah, tinggal mulih buru kulit telo. Heeh. Sine kene 13. 13. Senang ngesor. 30-an kae. Berarti unine piro pisan kuwi? Meh 40 punjul. Ha iya, entek ampas tahu pirang kilo sedina? Sedina sak-sak. Sak-sak. Sedina Mas Dewi ya. Dalam satu hari kapasitas kambing 40 ekor lebih enteke 1 sak. Enak 10 kilo, Mas. Pemasakane berapa kilo? Enak 50 kilo kuwi. Ya kurang lebih 50 kilo gak sak. Sedina. Ayo bolo. Kok bolo ya.
Lho iki jantane sik Mas ya. Sing gudeng kae Mas ya. Iki Iki calon jantan. sik calon pejantan. Neng iku iki anu lur, udah dagangan lur iki ya. Iki calon dingit cetak jerine jerabang. Wah iki wis pake api lho bola iki bola. Kimin kok ngendi Mas iki? Anak diri. Anu maksudnya bapakane dhisik. Bapake wariso iki. Iki bola ya. Wah, keluar cetakane gini ya istimewa lho bola. Gudeng brenjel telingane lur iki lur. Ki pernah nggih anu Mas? Pernah nggih ngiji Mas? Wis pake Pernah? Jobo. Urung metu cetakane isik ning jero kabeh. Cetakne kandunge tak sitok. Kok nek dhewe. Heeh. Iki bola iki. Ki berarti kerandae sengkelat berarti Mas ya. Wah, telingane Mas. Iya. Apik iki lah. Jantan sampe berarti loro ya? Apa? Jantane loro ya? Loro. Wis tok ae tok ae. Nang sore nang ya. Kono abang no. Abang sing jerabang mau. Sepil-sepil lur ya, sepil-sepil kita tambah pengalaman karo belajar anu lur nurun kanca ben iso open-open aku lur. Sik tahap pemula iki lur ya aku ya. Nah, karo nyolong ilmune Mas Udin. Nah, biasanya sampean meresi susu, Mas. Lah ini apa? Lah enak iki peres Susune gak ono to, San? kurang-kurang Oh, alah. Tapi dikene sing ndi? loro kae, Mang. Doro to, Mas? Anu babon to, Mas? Malah pisan. Mana pisan? Tapi jerakan. Anake irenge Mang lho. Sing tak tok nek kari. Sing tak keri dhewe. Oh, iya lho iki babon iki lho. Bapake kuwi. Bapane kae. Tak duduk niku. Salah sasaran deh. Ora-orane kepala merah. Heeh. Wis ora apa-apa lah, iki rezeki ngono ya wis tampa wae Mas yo. Iya. Ngono gitu lho. Aku tak musine kuwi. Heeh. Oh, tak asik yang ini apa ora. Iki mangan doro nang Mas, doro Mas iki ya. Doro iki ya. Udah dagangan. Dagangan itu? Itu ya? Belum siap dijual iki guys. Belum siap dijual iki. Iki anyar to, Mas? Ini. Masa? Oh. Oh, buah bone jumbo bola iki. Traktasi piro iki, Mas? Manak piro, Mas? Ping papat. Anak-anake kuwi berarti. Anak-anake kuwi. Oh, anake yo luwes lho, Lur. Wah, anake iki lho bola. Pokoknya soalnya eneng bibitan sing dijual di info Mas ya. Konco-konco Marvis iki ben ndang hubungi sampean. Mas ya. Sementara konten hari ini anu lho di penjualan tidak ada. Oke, sepil-sepil materi Mas Udin ae kalau iki ya. Apik-apik lur iki lur materine. Engko penting lek arep ditokne ben di info ngono Mas Udin ya. Nah iki kok di info ya. Soalnya iki penggemar kambing iki jan yo semakin merajalela. Jadi wedhus ra payu. Jadi rapayu ternyata ya wong open-open saya ndadi lho Mas Mas Udin. Arep muni rapayu ki. Omong rapayu nyatane wong open-open saya gedhi, saya akeh malah wong gawe kandang ya saya apik-apik saiki. Lah wedhus sebelah to kok yo pangkake lo. Nah, kalau bolo. Sing tok ana sebelah utuh. Heeh, utuh, betul. Bligon jumbo iki bola iki.
Materi ini Mas Udin iki cuwampur lho, enek sing digon, enek sing PE ndas ireng, enek sing PE jerabang, kepala merah ya enek. Nah iki halus-halus lur, tapi sayang untuk sementara belum ada yang kita jual di kandang sini itu lur ya iki. Ini maskote Mas Udin. Dan peternak sederhana namun materinya luar biasa kan kalau iki. Tumben sebelah iki berarti. Gendet Mas Wi. Gendet. Mosok ora gendet. Udah kaya tempuk iki. Ya iki. Oh. Pian to Mas, jantan kabeh. Wis betina sepasang berarti. Iki calonnya di sold out kan ora iki? Oh, manggan. Iki jalan anak wong tuku ta. No, tenan to bolo. Sik jale, aku krungu suni jere kok didol jere lek payu. Umure piro sik umure? Iki sekitar 3 minggu. Sik jale tak sepil kon jero. Ya sampe sing jodoh bolo ya. Umur 3 minggu masih dot. 3 minggu berarti ya iki lur, barangnya ngene iki lur, lanang wedok Mas ya. Lanang wedok. Tapi sayang ki meh kendit rada dadi bolo iki bolo. Oke, sampean delok dhewe. Ki rencana lek cocok rego ya dijual karo Mas Udin. Ngono Mas Udin ya? Ya iya. Tak sepilih sik. Wedhuse normal. Ora yo ora cacat kae. Mosok to Mas ora kendit Mas? Gak iki ombo. Oh, tempuk nang sikil ya. Iki enak. Iki nang kono. Telung minggu Mas ya? 3 minggu. Telung minggu bolo ki ya. Berarti telung minggu kuwi 21 dina ngono Mas ya? 21 dina. Sepasang. Jale bisi ana regane Mas. Regane piye? Piro iki? Piro regane? Sik dipikir regane. Hah? Saya dipikir apa kan iki mau kan kontennya kan untuk penjualan toh. Temane kan sepil-sepil materi ini sampean. Jadi kalau pemainnya sing minat ben japri ngono ya. Iya, oke. Nah, soal iki ngene lho bolo maksudnya regane iki sik repot soal sik cilik ngono Mas ya. Noken nek apa sampean minat ya wis langsungnya japri ngono ae lah. Beres ngono Mas Udin ya. Barangnya yang ini iki. Jelas gak larang lho ngono Mas Udin ya. Larang. Gak larang lho ya. Nek kaya ngono barang barang yo larang. ngono bolo ya. Nang mosok gak tau bisi regane Mas, saiki iki Mas. Urung ki gembele ya Calon bentuk. calon bentuk iki. Heeh, glambire kuwi ya. Mosok gak dibisi regane blas iki. Sik urung Urung temu iki. Urung temu ya, sik ditak-tik ngono ya. Sik anu lur, diotak-atik ben matuk engko bengi nang utang-adik. Nemu materi anyarne iki lur ya sing dijual iki. Panggahane sing didol kowe lur. Padahal ketekan wartawan cili-cilian iki panggahane. Panggah didol kowe. Iki semple loro, tanah wedok meneh 3 minggu. Engko lek pemulih ngregani luwih sasi berarti regane wis mundur. Ngono lho polo ya. Ya speke bahan breeding Mas ya. Bahan breeding iki. Nah, mantap lur iki salon iki breedingan sepasang lur iki 3 minggu. Pokoke lek trae minat Ya gede Pak ya saya apik. Nah, sing jajale Mas sing ireng Mas pasungane Mas. Kuwi malah sing jantan Mas yo. Iki jantan iki. Nah, iki. Pokoknya lek tak minat dan sangset Mas ya. Dan sangset pokoke. Lek japri engko panggah didudohne lur. Iya mohon maaf ae bolo. Iya sepurone lur aku iki jaluke japri Mas iki soalnya mau pas kebetulan review wedhus kayaknya sing didol bae tibake. Halus Mas ya. Halus. Dot oke sundul oke. Umur 3 minggu jantan dan betina. Bapake kae Mas ya. Jale tak sepile iki bapake iki. Jantan iki. Anak iki asli lho iki lho. Bapakne iki. Menu selanjutnya iki silasene. Weh, jan mulya men to bos, wedhus mugi bos pakanane bos. Mosok sedina mangkane ping 3. Ki menune dhewe-dhewe.
Sing ampas tambu, sing sentrat, sing apa jenis silase. Kangkunge yo pisan ora? Kangkungnya juga. Kangkungnya ora. Pengganti kangkung. Oh, pengganti kangkung. Wah, pisan. Kangkung udah tak tuku. Hah? Kangkungnya kelarangan. Wah, kelarangan. Waduh, lah iki. Menu selanjutnya silase. Godhong apa ki Mas silase sampean biasa gawe Mas? Bina, Bilina. dong telo. Kilo karet aman Mas yo iki silase Mas ya? Heeh. Mau nih. Dodong nongko iki kok mau dodong nongko tak silase lho. Ya Allah lur, padahal pakan terbaik lur. Intinya lek godhong telo ya aman lah Mas ya. Aman. Lanjut iki. Makan aja ogah-ogah yang penting lemu. Saiki wareg. Jadi lemu. Ayam lur pokoknya Mas Udin ini jan peternak sing sederhana neng materi ini insya Allah ya api kabeh. Tapi wah iki buntutnya pelan juweder gelur. Saran babon nih iki. Saya aku nyeluk bibitane yo. Oke. Ya. Ini sih murah loh aku njaluk. Dongak lendang jaluk kawin iki. Oke. Pesen aku bolong. Ini lendang jaluk kawin iki. Mungkin seperti itu bolong ya, ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Kita berada di tempatnya Mas Udin lagi. Dan ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri. Selamat sore. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.